Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Citra Widya Kusumawardhani badhe nyekar tembang gambuh laras pelok padet barang. Sugeng midhangetaken. Nempiro ro ro piro lu Luro pinem nempiro ro piro lu Nemo lumo nem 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 pimo luro mo nem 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 pimo nempi piro pinem mo lumo nem nem Sekar gambuh pring catur kang jinatur pola kang kalantur tanpa tutur katulo katali kadaluwarsa katutuh kapatopan dadi awon.